santun karo wong wedok. Ngomong ati loro. Tangan ngene-ngene. Ngomong loro ati. Alah, masuk deh. Allah, kurang ajar. Nyapa? Masuk tok Pak Eko. Nyapa? Ora. Wis aja aku lek madhep rono kowe kok guyang-guyung karo ngomong nyapa. Ora aku ki mong. Iki apa tejane? Rono senenono. Anu lho Mbak, anu masalahe gak Apa? yo gak maksud kuwi yo sapa-sapa sing ora ben anu. Tanganmu susul-sulen ngene. Ora leng aku petuk karo kancaku ben ora. Ora sapa to sing. Tanganmu ngene. Ora pas ngene nyapa. Aku joget. Aku joget. Aku gayane ora ngono kok. Wong aku ora ngerti apa-apa. Ono anmu nyapa? Kok kene-kene. Ora aku kesel sikil. Olahraga kowe mah. Olahraga. Rada olahraga. Ya aku rada rene ora kok ora ngono.